Biji bunga. Goblok. Satu musim, sak rendeng. Setengah kilo mas? Bisa. Iso. Tapi salate ya gue. Kayak ora apa-apa. Itu abu apa? Abu vulkanik. Organik, vulkanik. Tangge dhewe maksudnya. Bahannya angel kan. Wis terbukti. Tapi siul iki. Jadi di sela-selane ya. Iya. Ngabun empoke bosok. Mergo akare Pucuk akar ta semua. heeh. Kudu telatan ya. Ijane telap. Ngucup kae di rambut ini. Punase den. Cara pupuk. Iki meskipun sing ana sing cilik, ana sing dhuwur, iki ngraboke dibarengne pisan. Nek ora percaya sok mben. Rene yo. Paduduk iki cilik ya. Heeh. Insyaallah saya mampu ini 3 kilo. 3 kilo dari kata. Saya lebih. Iki lho. Sing Oke. iki lho. Oh, kisah 3 kilo. Nah, jajalan. Besok ben rene. Heeh. Paduduk. Dewe ora kok anu. Iya, soalnya sudah orang iki wis menerapkan sistem iki. Insyaallah lebih. Malah lebih. Dicoba itu. Sik. Kira-kira sakmene ta? Kata sakmene misalkan iki kata. Bisa. Iki Ini bisa sekitar 2 kilo nang. iki iso 2 kilo. Apa nih? Kata. Atau sepiro iki? Sakmen iki iso 2 kilo. Iso 2 kilo. Misalkan iki. Tapi kudu ketawal ya bener. Cara menanam cara Pupuke. pupuke. Pupuke ora perlu akeh, Jan. Heeh. Iki aku pupuke cuman butuhne ke wabeh iki sekitar 10 sak. 10 sak Abu letong nukletong. fermentasi. Tapi nek Paling jatahe sak rendeng kuwi dadi mupuke ping pisan apa pindho? lebih bagus ya 2 kali. 2 kali. Karena nari banyune. Oh, air banyu udane. Air hujan sangat penting. Lebih sekarang kabeh. Iki naname wis berapa kilo ae iki? Apaan? Sampai bibit Ini bibit 1800 biji per 4000-an bibit. umbi berarti ya Jika. Kalau nyangi rumputnya ini gak terbatas ya, maksudnya gak harus ngenteni wakeh pisan dibersihkan rumputnya. Sak sire ya, sak kobre. Tapi adalah kok
anu ya. Rumput iki gak tau kan. Yo. Kayak wis pas tukul. Itu gol lodo-lodo ben. Enggak tukul. Daun kabeh ya. Biasanya kan oke sing kembang. Iki tumpang sari karo jeruk ya, Mas. Jeruk dan tumpang sari cengkeh. Tapi ini saat pertama nandur kan wis dicampuri wis sekalian rabuk apa nih kompos. Iya, kompos dadi. Heeh. Kompos ra dadi rawane. Wis garing ngono kae. Itulah. Oh, diolah. Di fermentasi. Oh, difermentasi. Nek diolah dadine penyakit to. Heeh. Piro iki jarake iki? Lawe wae. Sakilan. Kayak iki umbi ya. Tak rabu. Lagi. Lagi rabu dasar. Ini lagi dikocor. Jadi biar meresep ya. Untuk Berapa saya ini tadi 3 kilo? Nah, gue timbang-timbang dewi. Tidak percaya saya. 3 kilo. 3 kilo. dari kata. Enggak, dari umbi kecil. Dari umbi kecil. Tapi pupuknya rahasia. Pupuknya rahasia. Pupuk ramuan. Kene sing tuku. Kene sing tuku. Kene sing tuku. Kene ning pabrik. Tak meratakan di sini terhadap ya. Baik. Seperti rapat oke.
sambil disiangi. Tapi sing wis pernah jajal kan dari biji kuwi kan iso setengah kilo ya. Bisa. Dengar-dengar dari biji bunga dengan pemupukan sing ekstra bisa mencapai 0,5 kilo. Biji bunga Goblok. satu musim sak rendeng Setengah kilo mas. Bisa. iso. Tapi salate ya gue. Hujannya ya itu. Oga di nganu to, oga di kocor banyu. Oga di kocor banyu terus no. Ya enggak toh. Tapi ya mulai Agustus wis kudu Syaratnya harus Agustus. mengawali. Heeh. Jadi sampai akhir musim bisa tumbuh sampai 7 kali. Ganti batang. Oh, iki tumbuh cilik ngono kae. Ya tumbuhnya. Urung sampai ambruk wis disusul. Ya ono nutrisinya full ya kan terus. Terus bisa sampai itu. Paling tidak 5 ya. 5 berarti Bismillah. Setengah kilo sampai ini. Tambah api kok dobrek timbane kok. Gini lah. Apa ini setengah kilo ki? Ya punjul. Sakmono paling rongkon rene. Rongkon. Oh berarti ya sama ini. Gue semuanya ra percaya itu kau 3 kilo. Mesti ra percaya. Tapi kau waktu bongkar itu lah. Iki salah satu trik. Rabuke kene ning pasaran ngracek dhewe. Pirang lah nih mas sing wis ditanduri ning grape ngene bareng ya Iya lagi karo kono. misal Isor kolam.